Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun ingkang kinumatan pangarsa MTSN kalih Kota Blitar. Ingkang kula bekteni Bapak Ibu Dwijo lan para mitra kinasih ingkang tansah bagya mulya. Puji syukur katuraken wonten ngarsanipun Gusti ingkang rupi dumadi awit saking nih kawelasanipun ingkang sampun paring sakating rahmat karasan pamilujengan miwah kabiyatan. Setemah panjenengan sedaya lan kula saged kempal manunggal wonten ing papan menika kanthi kawentanan bagas saras ing Sambelaka. Para rawuh ingkang satuhu sulistya ing budi wonten ing modal samangke kula pun izam badhe sanguturaken sesorah kanthi irah-irahan piwulang budi bakarti tumrap generasi muda. Para kadang muda taruna ingkang cinakaken manah owah kingsing jaman dan dosaaken iwah-iwahan tumrap ing tatanan panggasan nikilipun tumrap generasi muda. Unggah-ungguh kados sampun boten dipun kadosaken malih. Tata krama ugi sampun boten dipun pesu menika saged dipun rasakaken wonten pagesangan ing bebrayan ageng. Generasi muda kathah ingkang sampun nilar subas sita tata krama lan budaya ajeng kinajengan dumateng sasaron. Para kadang muda taruna ingkang cinakat ing manang samengki ingkang saged adamel prihatos inggih punika kiranging tata krama wonten pagesangan sadinten-dinten utaminipun para muda. Menapa saged keting monggo panjenengan adalah kula sareng-sareng ngesanaken piwulang budi pakarti menika kanthi gulung-guling tanpa pendat rumatal kegiatan sadinten-dinten media sosial lan panunggalanipun. Mekaten ingkang saged kula ngaturaken agunging manuwun menggah kawigatosanipun kiranging trap sila saha subasita saestu kula nyuwun agunging pangaksami. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun.